Katangmu padha arantena becik besok amendemo baris baris kang prayit nawya saranta wonging Dwarawati Dinum pesen panikwala Pandhawa andhut marang timangsa runga dadi mungsuh kadangipun Kakang Yayi Yayi Rajamala lah dalah ana dawuh apa Kakang Kincaka Rajamala iki dudu wayahe wong jogetan wong jengklekan wong pamer pacak gulu nanging dina iki petunge mung rena loro mukti apa mati menang apa kalah sebab wong telu iki wis nyawijake tekad antarane Rajamala Kincaka rupa Kinca bakal njungkeng kawibawaning Kakang Prabu Maswapati Wirata mongko iki bakal ngenengake adon-adon jago Kanoman yo jago Kincapura ora liya Yayi Rajamala mongko Kakang Prabu Maswapati uga wis nyaguhi mung wae durung cetha sapa sing dadi jago kasubuhan yo jago Wirata apa kira-kira Kakang Kincaka kuwi isih nyemelangake bab perkara kasektenku Kakang aku iki menungso sing duwene kasekteni luwih luputing pati Rajamala piye Kakang Rupa Kinca kowe aja ngecumang nyalemo kaya wong dleming kowe aja ngimpi wayawan kowe aja sumbar kowe aja umuk kowe dudu Resi Subali dudu Prabu Rahwana sing duweni aji Pancasunya sing luputing pati lho beda apane Swarga Resi Subali karo Prabu Rahwana Nadyanto kuwi dudu jamanku dudu jamanmu ning beda jamane menungsane padha aku iki menungso sing duweni kasekten luputing pati tegese Kakang aku duwe pusaka wujude banyuning sendang ingkang sinebut Sendang Watari Sendang Watari kuwi manut critane sing padha ngandel. Jarine kuwi dumadi saka ibuku Endang Watari. Kanjeng Ibu Endang Watari kena seda musna, ragane wujud dadi sendang. Mongko Kanjeng Ibu Endang Watari kuwi tilas garwane Kanjeng Rama Premban. Pegawan para sora ing sawarga mula siri aku. Siri aku kuwi aku perang karo Tunggadara. Siri aku perang karo wong Tunggadara nek padha-padha darah sawarga jagakno mesti ora ana dayane apa-apa banjur Sendang Watari. Tegese kuwi siri aku. Mula iki mengko wong Wirata sapa waspadakno. Sing dadi jagone. Oh, mengkono. Yo. Yo. Yen to pancen ngono tak eling-eling. Dadi sirikamu kowe perang karo wong telah sabarga ya Tunggadara kuwi sing tak sirik ya bagus yen to pancen ngenteni dutane Kakang Prabu Maswapati.
manglirina tanpa kanin yen tan tulus samengku sang Dyah Utama tawas padhae iki kaya Siseta kawula nuninggih paman kula ingkang sowan endi jago kasepuhan nyuwun pangapunten paripaksa dinten menika dereng saged minangkani pamundhutipun Kanjeng Paman Kincaka lah banjur besok kapan kena apa kok ora kowe dhewe sing dadi jagone yen perlu kang ramamu Kakang Prabu Maswapati ora dadi apa mboten ngaten paman paripaksa dinten menika nyuwun inah langkung wiyin kula atur sabar saltawis dinten menika kula ingkang kautus pados minta sraya inggih menika pados jago wah nek perlu kuwi nyambato ratune Gandharwa ratune Gandharwa ratune Demit kon tanding karo Raja Mala iya posipun dinten menika Kanjeng Paman kula atur semene sawetawis dinten menika kula badhe ngupadosi minta sraya ya sak tekamu tanteni setone aja nganti kesuwen punapa tamirah ingsun prihatin waspa gumijil tudatan po karya sengkang rinamekan Gusti Sarawa Paduka Raden Arya Seta pangabekti kula katur lho iya jaga walakas pangabektimu wis tak tampa pangestuku tampanono nek nonton iki kapundi paring pangestu Paduka saengga jimat paripih kagiyatraos sing manah kula dene Paduka kepareng rawuh wonten ing dusun Pejagalan boyo wonten wigatos sing karsa punati Raden walakas wonten dawuh apa bener yen to kowe duwe anak lanang sing jenenge Jagal Bilowo kok Paduka priksa menika saking pundi aku nampa ature Lurah Pasar Gedhe Wirata Sikangka jare Pejagalan kene ana nom-noman Gagah Perkoso jeneng ana nom-noman Gagah Perkoso jenenge Jagal Bilowo anak Ki Jagal Walakas apa iya inggih kaluhuran sabda Paduka pancen Bilowo menika anak kula aja keparengipun dina iki Bilowo tinimbalan marang Kraton Wirata wonten wigatos menapa bakal kawisuda didadekake Senopati ya Senopati niku lagi perang iya mangsahipun Raja Mala ya kok malah gawe kaget kebalik kok ya dados anak kula menika badhe dipun ben kaliyan Raja Mala iya ya ngono kae ngono dugan pisan niku Bagi panjenengan menika mriksani to Den mriksani piye
wong sak anak kula lho ning anake jagal anak kula niku mboten tau perang. Sagete niku mbleh kebo mbleh sapi. Nyade daging teng peken kan mikuli daging niku rasa. Peken perang. Wis to dina iki entuk apa ora? Lho, angsal niku nggih angsal. Lah saiki anakmu nang endi? Bilawa? Iya. Tilem. Turu. Nggih. Peturane ana ngendi? Nika nek tilem enten kandhang. Wis, turu kok ning kandhang. Alah anak kula niku mung satiba malange. Nek turu sak geleme. Nggih, napa nate tilem wonten nggen peturon? Mboten enten ukurane, mboten nate mlebet griya niku. Sebabe sundul. Nggih, mboten nate mlebu griya nek mlebu ngomah niku popole ming 5 menit trumedal. Sebabe ndungkrung terus kaya wong disiksa nika. Ha kuwi gedene sepira? Pun to, larene tilem niku enten selarak kandhang enten dhuwur. Sak geleme nika, sosok turu enten dhuwur kotak wayang ngoten nggih. Oh, werna-werna ora. Alis ritangi jam pira? Sak kurune. Nggih digugah enten wong mandiri mboten tangi kok. Angel nek napa darane pun turu brek pun. Alah ngungkuli mayit. Wis tudono. Apa kowe sing gugah? Ah, mboten mantun. Pun to, kula mboten mani nek kan gugah. Tak gugahe. Lan mantun apa? Pani. Oh, turu iki. Tak gugahe. Nek pancen-pancen nggih, kula derek kene mengken napa-napane kula ora tanggung. Tak tanggungi dhewe. Goyok nek tangan kula semplok mboten badhe tangi. Iki semono dhuwure ora jamak. Wah. Nek tanding karo Paman Rajamala kuwi babak. Lho, nek babak nek tanding. Mengke ning ati anak kula niku cilik lara, gedhe mati pripun? Tanggungane ning aku. Lho, tanggungan pripun? Nyawa tak ijoli nyawaku. Wis kene. Semingkira padatan supaya dhewe ndang tangi piye? Ngaten mawon, sampean matur mboten? Yo. Piye? Niki nun sewu. Gen jempolan sikil niku rak enten wulune. Jentir niku. Jempolan ku yo, jempolan sikil. Kuwi jenenge wulu puhun. Nggih, niku man jabut. Mengke kaget tangi ning atos-atos. Hati-hati, mungkin nek bocahe nesu tak ririye. Nggih nek kurun. Nek nesu terus, aku lama gak cotho ora gelem nyambut gawe. Wis to iki aja sembahan, semingkira kono. Nggih, ngatos-atos lho, Den. Iya. Narika semono. Jagal Bilawa ingkang turu jepapan ning dhuwur selarak kandhang. Kajabut wulu puhune ingkang tukul wonten ing jempa sikil kagiat Gura Wekasan Sigara ngoyak Raden Arya Seta.
Warjati kuwi. Warjati. Anu Bilowo. Bilowo mengko dhisik sabar piye? Warjati kuwi. Gawe kakek. Bilowo, sabar Bilowo. Sabar piye? Oh! Yongger Bilowo. Oh, coba pawit tak patenane menungsa. Ah, Bilowo. Aja Yongger Bilowo, eling Bilowo. Aku tobat Bilowo. Dono sik Yongger, ana perkara diperkara rembug kaya dirembug. Bilowo. Wah. Jangan ngono ah, wah. Bocah ki kuwi manut bapak apa ora? Wah, gawe kakek. Iya. Didonake sik. Wah, wong ora tek. Aduh. Wah. Iki kepiye to mbok takon-takon? Takon-takon piye dhewe ora tata. Wah, ana wong enak-enak ngimpi. Ganggu gawe. Pindho-pindho meneh kok. Tuwa. Kok brodol paduk kuwi. Ora enak-enake wong turu kok sik ta. Pekat nanti turu. Wis. Mengko dhisik. Mandek dhisik. Turu ya turu. Sing saya ora kowe dhewe, wong pira-pira saya kabeh ngono. Wong kok senengane nyun ngapunten nggih Raden, nggih kaya ngoten niku cacahan anak kula Bilowo. Walah, pun. Kula nututi asame mlayu ngantek ngetiging. Melayu kok ngetiging iki. Melayu ateng. Basa angel ditampa. Niki wau Bilowo men telung jangkah jelek sama kecek ngoten niki wau. Men telung jangkah niki wau. Sampe melayu iplik. Iplik. Iya. Walakas panjen iki mau aku ya ngrumangsani luput sing gedhe pangapuramu ya Bilowo. Wah, kowe kuwi sapa? Kuwi Pangeran Pati Wirata, ngono. Kuwi putrane Sinuwun Prabu Maswapati Raden Seta. Iki piyayi kraton. Akhire wong kraton kuwi nggon paugeran, nggon kautaman. Nah ratu yak-yakan nggugah wong turu sak gelem-geleme. Aku ya turu padha karo kowe wong penak kowe nek turu nang dhuwur kasur. Aku nek turu nang dhuwur kandang ngisore tletok sapi, ngerti ora? Kowe ngerti dhewe. Ora enak-enake wong turu. Lagi Oh sik to, dayoke iki lho mulih aja ditinggal turu. Iki arep perlu karo kowe. Perlu nek apa? Ya rungokno dhisik to. Wong gagah gedhe dhuwur kok mutungan. Dirungokke dhisik, monggo Raden. Bilowo. Ngene ya Bilowo. Tekaku eneng pejagalan iki kautus kelawan Kanjeng Rama Prabu Wirata. Rama Prabu Baginda Maswapati yen to dina iki. Paman Kincaka lan Rupa Kinca ngenengake adon-adon. Ya kuwi ngenengake adon-adon jago ning dudu jago pitik nanging jago menungso. Jagone Paman Kincaka ya kuwi kadang mudane sing kekasih Paman Arajamala. Lah, reh ning Wirata ku ora duwe senopati, ora duwe jago. Njaluk tulung karo kowe gelem. Kowe tak
dadekake Senopati tanding karo Paman Rajamala. Kowe wani apa ora? Perkara wani-wani. Aku iki menungso ora tau duwe wedi, ning aku kudu nonton kanggone. Aku mbok timbal Nyang Wirata mlebet dadake jago mongko aku iki ngetohke nyawa. Iki ana sambung ora penting lelakon apa ora? Teksi ana sambung ora penting negara bangsa lan kawula apa mbok seneng-seneng gedene mbok tontonan. Yen mbok seneng-seneng mbok tontonan ora sudi aku menungso. Aku duwe atek-atek. Ewa dene yen to lelakon iki ana sambung ora penting lawan katentremane bangsa, negara lan kawula. Saguh aku. Katamu padha aran tira becik. Besok amendemo baret kang prayitna. Ayo saronto ing Dwarawati. Bilawa agal tembungmu. Jane ukarane tembungmu pancen kasar, malah kepenak durungake cetha bloko tanpa tedeng aling-aling. Bener. Sejatine Wirata ngene ngakadon-adon iki pancen ana sambung arapete bejo cilakaning negara Wirata. Lestari lan orane Kanjeng Rama nggone dadi ratu. Sato mukti lan orane para kawula negara Wirata ya gumantung ening tandang kridamu iki mengko. Yen kowe menang jagakno. Yen to negara Wirata ayem tentrem. Kanjeng Rama Lestari ngene ngasta keprabon para kawula uga ayem tentrem atine. Nanging yen to kowe mengko cilike nganti rubuh gedene nganti mati, ya wis entek lakon negara Wirata mbuh dadine negaramu. Yen to pati ayo tak tutke aku jantara wis bapakku njaluk pamit. Parisan mara pengrat sananing kang yan kanang sing dase maweh buka sawegong Astungkara sidang sekaring dawana langgeng mrihatnala kaget ulun ing karange jwantah. Pangabekti kula katur pukulun ya banget panaremu ulun nggih Wiyatna aja kadu ati kajeron panampa ulun memba wujuding sardula iki mau kadawan kawan lan pramesti guru kinen matedhake nugraha marang jeneng sira kuluk anggone ora netepi dharma nglakoni wong buangan nglakoni dadi wong buangan 12 taun lawase kawimbuhan dina iki isih setahun nggonira sesingklon ana negara Wirata lah kinarya memayu hayuning bawana wang jagat Girinata paring wujuding pusaka lumantar jeneng ulun ingkang awasta jemparing Brahmastra tampanana Ger Arjuna Prihatna wonten dawuh pukulun jemparing iki aran Brahma Warastra dene sebutane mung Brahmastra tegese pusaka iki duweni daya panas sebab
dina iki kakangmu Bilawa anguk-anguk juranging kasangsaran. Mekaten. Ya, iki dadi jago, dadi senopati ora negara Wirata. Mongko mungsuhe ora liya si Rajamala. Kincaka rupa kinca Rajamala kuwi bakal njungkeng kawibawan Wirata. Api-api etok-etok nyenengake adon-adon. Mongko Rajamala kuwi angel patine. Kuwi duwe pusaka banyuning sendhang ingkang aran Sendhang Watari. Rajamala kuwi upamane yen to mati digebyur banyune Sendhang Watari mesti urip. Mekaten. Ya, mengko yen ana lakon mengkono tumuli jemparing Brahmastra iki tamakna ana jering Sendhang Watari. Ngestaken dawuh paduka pukul. Wis nggih karya paduka nindakake dharma kulun kudur makayangan. Rasa madangi jagat ngopaneng sapucake ukir marbaba ban sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung Laruta saking Gudha Sang Kurukula yen tanamutusa Sang Sri iki seto piye paman piye wis entuk jago ngedulipun paman sampun endi jago mriku ingkang wonten wingking menika kalah kuwi bocah saka endi menika lare iki saking tlatah Wirata mriki saking dusun Pejagalan anakipun Jagal Malaka sing nami Jagal Bilawa wah ketoke gedhe ora singset wah ya begitu gedhe kita gagah cacate mung tukang golek kewan tukang golek kebo yo tukang golek kebo tukang golek sapi nek perlu golek kowe ya wani wis wah parat seto wonten dawuh supaya ana grengsenge kanggo totoan dawuhipun Kanjeng Rama boten dipun keparengaken ngawontenaken ngabutuhan menika mengsaing negari nek ero semrep boten semrep menika tetep maksiat ora
supaya ana grengsenge wong adu pitik wae ditata apa meneh kanthi menungso. Wah, wani yo. Wani Bilowo, yo wani. Nggih, menawi ngaten kula derek. Yo, kowe mari tenan. Nggih, pantun tatane buru manuk. Buru manuk menika menapa? Aku natake Kadipaten Kencapura sak isine. Dina iki timbang ana negara Wirata sak isine. Yen jagoku kalah, Kang Ramamu, Kakang Prabu Maswapati, sak kowe pisan sak para wadya balamu kudu lunga saka Wirata ewa dene yen Raja Mala kalah. Aku balasan kadangku rupa kenca ninggalake Kadipaten Kencapura. Piye? Waduh. Kula dereng wantun ngrumiyini keparengipun waniya. Lho. Iki tataane kuwi negara, kowe wedi melarat apa piye? Kowe wedi melarat. Ilang ya wis negaramu gak tomboki nyawaku, larang nyawaku timbang negaramu. Ing atas aku iki wong desa wae wani nyramakake urip pusak utuhe. Kenapa anak ratu ngahi ngisi di sini? Wani Bilowo, wani. Wah, perlu mati sampyo diwujudi. Nggih, pantun paman. Wani tenan? Nggih, pantun liyane jago padha medhun. Bilowo. Wah, apa Raja Mala? Saiki ngono wae apik-apikan aten yen kowe gelem tak tata. Ya piye? Kowe mengko etok-etok kalah. Mengko etok-etok kalah, aku perang karo kowe ora tenanan. Kowe engko nek wis etok-etok kalah, kowe engko tak ringkes kowe ora tak kapak-kapake. Tegese sing menang aku ngukup negara Wirata. Kowe njaluk pangkat apa njaluk blanja pira? Tak turuti. Raja Mala, piye? Kowe aja ngajari wong bocah ora jujur. Kawulamu mbok apusi terus. Sing kepenak kaya kowe kuwi. Lah sing cilaka mencik kawula wong cilik kaya aku ngene iki. Apa kurang tembung idak-idak hak-hake wong cilik. Kurang tembung ngapusi karo wong cilik-cilik. Aku arep mbok jake dari-danan meneh. Ora sudi aku dina iki. Jagal Bilowo duwe adek-adek sing jejeg. Yen panjer wani, ayo wani tarung karo aku. Hitungane nyawa, mati apa urip. Aja ingah-ingi. Njrimpet. Kudu teko aku aning Senopati. Wah, bener kowe obatmu. Bagus. Sopo sewero mati nang paparatan cobanen.
Jawa Mekaring Pati. Pun cawisake banjure Sendang Watari. Iye, sampun Kamas grujukna. Iye. Kencok wonten dawuh Kang Mas. Aja nganti kesuwen. Nglimpe nyidhuka banjur Sendang Watari meneh. Yen perlu sing akeh. Aja nganti ketikan ngestaken dawuh. Bapamu durung mati ha. Urung lega rasane ati urung ngokok getihmu banjure Sendang Watari. Ning keneng apa? Iki mau kok malah bareng siram banyune Sendang Watari ora urip. Lah kok malah kobong mrotoli. Entek bangkene Raja Mala. Mangger piye? Mangke gek watahipun mengsahipun menika tedak turun satwarga. Wah, ora iso. Kuwi bocah pejagalan. Jaga Bilowo. Kula lan panjenengan menika sampun dangu gesang wonten Wirata. Menapa wonten kawula Wirata ingkang kados ngaten menika. Iya ya, ora pati duka menawa. Dioyak sapa Bilowo? Bilowo, mandeg. Kincok arep apa? Jagone kalah, botoke maju. Maju aku para. Wah, ilang nyawamu kowe.
kowe pangeran pati klebu kelilip negara Wirata ora rantas malang putuk ilang nyawamu. Wonten timbalan iki kadhawuh Kanjeng Rama Prabu. Endi sing jenenge Jagalabilawa sing ndi? Lah inggih menika laring ngageng inggil. Kowe Jagalabilawa. Iya. Kowe anake Jagal Malakas. Iya, pancen bener. Lah kok kowe ra iso basa? Aku ora diajari basa karo bapakku. Ngono. Iya. Kowe sing bisa mateni Raja Mala. Malah saking Caka Rupa kete tak pateni pisan. Lho. Lah kok malah mbok pateni iki kepiye? Sebab yen aku ora tumindak, aku kelangan nyawa aku dipateni apa aku meneng wae. Mula sing gedhe pangapuramu. Aku mung tanding karo Raja Mala ibu dina aku njaluk imbuh. Ibarate wong mangan diimbuhi. Kencaka rupa kenca. Jagore kalah botohe maju tak rampungi pisan. Iya. Iya, Bilawa. Yo ra ketang iki mengko mesti panjenengan ingsun entuk armu tekse kecuan kelawan garwaku Yayi Dewi Sudaksina ya Rekatawati jalaran Kencaka rupa kenca Raja Mala kuwi kadang kuwi pinjenengan wis ora dadi apa. Kangka wonten timbalan iki ngadhawuh lawan kowe Priyatmala inggih kados pundi sinuwun. Kangka kowe tetepa dadi lurah pasar ana negara Wirata. Wrihatnala kowe dadi guruning budaya, guru joget lawan karawitan. Lan kowe tetepa Bilawa kowe dadi senopati Gemang. Lho, Gemang piye? Kowe tak paringi kalungguhan. Moh. Aku ora butuh kalungguhan tak gawe apa. Lah kowe njaluk prabeya pira? Kowe bisa madhangake lelakon negara Wirata. Kowe njaluk prabeya apa kowe ngaranana? Aku iki wong Wirata, diakoni wong Wirata apa dudu? Lho, iya. Mulane yen aku iki wong Wirata apa salahku apa luputku yen aku iki mbela marang negaraku. Kuwi kewajibane kabeh para kawula negara Wirata sing duweni jiwa kaprawiran, mbela bangsa, mbela negara, ora wir-wirantas malang-malang butuh. Kuwi sing diarani mbela negara. Sebab aku rumangsa melu andar ben melu angrungkepi. Kowe lah dalah. Upamane Wirata kene Jagabilawa genep papat mesti ayem tentrem negaraku. Yen to pancen ngono, Bilawa jagat saisine nekseni marang prasetyamu anggon ngucapake mbela negara
mbela marang bangsamu kawulamu negara Wirata. Kowe melu ngreksa katentremane negara Wirata iki Bilawa.